Bapak Ibu segenap hadirin yang berbahagia, tidaklah mudah untuk dapat menampilkan hafalan-hafalan kitab dan nazam pada malam hari ini. Putra-putri Bapak Ibu harus terlebih dahulu melewati perjuangan yang panjang dan komitmen yang tinggi dalam menghafalkannya. Oleh sebab itu, pada malam hari ini ditampilkannya putra-putri Bapak Ibu sekalian sebagai bentuk apresiasi atas perjuangan mereka. Sekali lagi beri tepuk tangan yang meriah. Baik hadirin yang berbahagia, melangkah ke acara selanjutnya, yakni pembacaan khitobah bahasa Arab yang akan dibawakan oleh saudari Nurul Lidia. Kepada saudari Nurul Lidia, dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbatihi ajma'in. Amma ba'du. Ayuhal ikhwan wal ikhwat, al-ilmu muhimun jiddan linnas, ya'ishun nas bisuhulatin wa tuma'ninatin bih, لأن العلم كالضوء يضيء الناس في سائر حياته إذا أراد يفعل شيئا مثلا عرف علمه حتى لا يقع في خطأ سواء كان علم الدنياوي أو علم الأخروي كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أراد الدنيا فعليه بالعلم وَمَنْ أَرَدَ الْآخِرَةَ فَعَلَيْهِ بِالْعِلْمِ وَمَنْ أَرَدَهُمَا فَعَلَيْهِ بِالْعِلْمِ. إِخْوَانِي وَأَخْوَاتِ فِي اللَّهِ, كَيْفَ نَحْصُلُ الْعِلْمَ؟ نَحْصُلُهُ بِطَالِبِ الْعِلْمِ فِي أَيِّ مَكَانٍ, فِي مَدْرَسَةٍ وَفِي مَكَانِ أَمَلٍ وَفِي مَجْلِسِ عِلْمٍ وَفِي جَامِعَةٍ وَفِي غَيْرِ ذَلِكَ فِي هَذَا الزَّمَانِ الْمُتَقَدِّمِ. Najidu kasiro min wasa'iri dirasiyah ka internet yumkinuka an tabhasu an kull ahbar wa ulum turidu an dirasataha. Al alim laysa kal jahil, karramallahu ta'ala bi raf'i darajati ala sa'iri makhluqatihi. Qala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu ad-dina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Wa akhiran, talabul ilmi huwa ahadun mulkin lidukhulil jannah kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamis fihi ilman sahalallahu lahu tariqan bihi ilal jannah. Naktafi bihadal qadri, syukran ala ihtimamikum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan. Selanjutnya pidato bahasa Jawa yang akan disampaikan oleh saudari Lismatul Fatina. Kepada saudari Lismatul Fatina, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, hadirin saya ingkang kula hormati, monggo kula lan panjenengan saya samiya manjataken rasa syukur alhamdulillah dateng arsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa Allah sampun paring hidayah, inayah, rahmat lan kenikmatan dumateng kula lan panjenengan sami saged kempal wonten ing punika majelis kanthi sehat wal afiat. Nomor kali salawat serta salam mugi tetep ing atase junjungan kita Nabi Musa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
para rawuh ing saat menika monggo kita niat ibadah dhateng Allah niat takdim utawi hormat dinten kelahiranipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam salah sekalipun nabi pemimpin umat nabi ingkang sanggup badhe paring syafaat boten pandang sugih utawi melarat boten pandang rakyat utawi pejabat sami ugi wonten dunya utawi akhirat mugi-mugi kula panjenengan benjang saged angsar rahmat lan syafaat saking panjenenganipun benjang ing dinten kiamat amin Allahumma amin. Para rawuh ing kami mulya junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika salah sunggalipun nabi ingkang gadahi sifat kemanusiaan ingkang paling sempurna dene ingkang paling menonjol sifatipun kanjeng nabi wonten kalangan manusa nggih punika sifat kejujuran saha akhlakipun ingkang mulya ngantos kanjeng nabi terkenal wonten kalangan tiyang Arab dipun sebut al-amin tegesipun tiyang ingkang saged dipercaya ugi Allah piyambak ngakoni mulyanipun akhlakipun kanjeng nabi dipun sebut wonten Al-Qur'an surah Al-Qalam ayat sekawan wa innaka la'ala khuluqin 'adzim ingkang artosipun lan satemene sira Muhammad bener-bener netepi pekerti kang agung para rawuh ing kami mulya kanjeng nabi lahir dipun wateni zaman jahiliyah zaman kebodohan bangsa Arab wonten zaman niku dereng mengenal sinten pangeran ingkang berhak disembah tiang-tiang kata ingkang nyembah kayu watu nyembah brohola omben-ombenan arak main judi kertu remi lan sak piturutipun menika sampun terbiasa kraten dereng mengenal kebenaran dan kesesatan dereng mengenal halal dan haram kajen nabi pun dawuh innama bu'istu liutammima makarimal akhlaki ingkang artosipun sak temene ingsun diutus supaya nyempurnakake budi pekerti pancen keutusipun kanjeng nabi menika boten khusus wonten negeri Arab mawon tapi datang seluruh alam Allah dawuh wonten Al-Qur'an surah Al-Anbiya ayat 107 wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ingkang artosipun lan ingsun ora ngutus sira Muhammad kejaba awe rahmat maring wong sealam dunya mugi-mugi kita benjang saketo ansar syafaatipun wonten dinten kiamat kintenipun jangan cekap semanten urayan sikat tentang maulid nabi ingkang saged kula aturaken kiralan agungipun nyuwun pengampunten ihdinas shirotol mustaqim summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.